Halo para pedagang lan investor sing dikasihi. Komunitas analitis karo sampean sistem Guru Markets. Kita miwiti karo data umum ing perusahaan. Setitik luwih kita bakal nimbang saben indikator ing liyane rinci. Yen sampean kasengsem, sampean bisa sijine iku ing mandeg. Sampean bisa nliti kabeh indikator perusahaan sing diteliti. Saiki ayo ndeleng kinerja perusahaan saiki Goldman Sachs Group, Inc. ticker GS. Review iki digawe nggunakake informasi wiwit 15 April 2025. Miturut klasifikasi Guru Markets perusahaan Goldman Sachs Group, Inc. kalebu subkategori bank broker, 14 perusahaan njupuk bagian ing comparison, iki luwih utawa kurang wakil. Asil kanggo perusahaan sing diteliti yaiku 2,5 saka 10 poin. Asil rata-rata kanggo subkategori punika 1,9 terms. Yen sampean katon banget ing pasar saham as umume. Kita bisa ndeleng menawa asil rata-rata kanggo pasar saham as kanthi jumlah 1,9 poin. Marang skor 2,5 terms kanggo T Goldman Sachs. Bandingake dinamika rega saham perusahaan T Goldman Sachs lan perusahaan subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Goldman Sachs Group, Inc. nuduhake owah-owahan 26,8%. 21% nglawan owah-owahan rega ing subkategori. Iki cetha ora nuduhake apa-apa, nanging kasunyatan iki kudu dijupuk menyang akun. Kapitalisasi pasar perusahaan T Goldman Sachs regane 156 $62 sen miliar. Kanti kapitalisasi subkategori 632 $, miliar. T Goldman Sachs nuduhake 24,765%, iki minangka salah sawijining pimpinan ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan kira-kira 108 $7 sen miliar. Kanti kapitalisasi neraca subkategori 348 $, miliar. T Goldman Sachs nuduhake 31,214%. Sawise nggawe perbandingan saham pasar lan kapitalisasi imbangan, kita bakal weruh ing ngisor iki. Saham dikuasani T Goldman Sachs ing subkategori ing kasus penilaian kapitalisasi pasar saham yaiku 24,765%. Kapitalisasi neraca iku 31,214%. Sing 26% luwih saka bagian saka kapitalisasi pasar saham. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi neraca subkategori, apik 1 poin. Ayahan finansial organisasi kang gunggungipun 599.979 $, miliar. Utang kanggo kapitalisasi buku 552% saka ibu kutha. Taksiran dening tingkat kewajiban finansial perusahaan, banget Allah, -2 terms. Imbangan saka nilai pasar perusahaan kanggo media WI cocok kanggo 11,6. Rata-rata kanggo subkategori punika 13,8, kang 16% luwih murah tinimbang ing subkategori. Taksiran nilai pasar saham perusahaan kanggo indikator media WI ing comparison karo perusahaan ing subkategori, apik, 1 titik. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi gunggungipun 13.524 $, mayuta-yuta. Pangentukan mangsa liwat sabanjur 12 sasi samestine 15.301 $, mayuta-yuta. 13,1% luwih saka saiki. Taksiran saka kira-kira media WI mangsa ing comparison karo ing subkategori, apik, 0,5 terms. Nilai perusahaan kanggo rasio revenue punika 1,2. Rata-rata ing subkategori yaiku 1,7, yaiku 29% luwih murah tinimbang ing subkategori. Taksiran rega pasar perusahaan kanggo indikator revenue dibandingake karo pratandha ing subkategori, apik, 0,5 terms.
Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 126.350 US$ mayuta-yuta. Revenue mangsa liwat sabanjur 12 sasi samestine 142.950 US$ mayuta-yuta. 13% luwih saka saiki. Taksiran pratandha sales mangsa samestine ing comparison karo pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Wates dodolan punika 10,7%, karo rata-rata ing subkategori 12,3%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 1,6%. Taksiran margin dodolan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori lumayan 0 poin. Saham perusahaan miturut nomor personel ing subkategori punika 13,849%. Iki 79% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Iki nuduhake boten seimbang kalebet ing nilai pasar perusahaan T Goldman Sachs, paling kamungkinan kanggo revaluation. Jumlah ibu kutha pasar kanggo saben pegawai organisasi padha karo $3.368.000. Lan kanggo subkategori $1.884.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 78,8%. Taksiran jumlah ibu kutha saben pegawai dibandingake karo pratandha ing subkategori tolerable 0 terms. Jumlah bati saben pegawai $290,900. Rata-rata ing subkategori $136,800. Lan beda antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan yaiku 113%. Taksiran bati saben karyawan individu perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Revenue perusahaan saben pegawai $2.717 US$. Miturut subkategori $1.111.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 145%. Evaluasi dodolan saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Volume transaksi dodolan ana 1,3%, karo rata-rata kanggo subkategori 1,4%. Iki minangka indikator saka remet cendak bisa. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 42% kanggo perusahaan Goldman Sachs Group Inc. Dene ing subkategori tataran resi 14 45%. Potensial, securities saka subkategori sing rega ing cara sing padha enggo bareng perusahaan Goldman Sachs Group Inc. Regane nyoto saka saham perusahaan kira-kira $504. Perkiraan rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $609. Dinamika perkiraan saiki lan ramalan konsensus kira-kira 21%. Ayo pindah menyang meja pesenan, kasedhiya kanggo kabeh wong. Link kasebut ana ing komentar sing disemat. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan publikly digawe ing mangsa diwenehi dening informasi regane simpenan lan sistem referensi guru, markets. Akses menyang meja supaya free lan free, link ing komentar pinnet. Adhedhasar analisis perusahaan T Goldman Sachs. Sistem informasi lan referensi guru, markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Ojo mbukak pesenan, amarga video iki minangka ringkesan. Matur nuwun kanggo kabeh sing wis nonton video iki lan gunakake sistem informasi guru, markets.